gedengmu ta, Mbah? Sing kene itu. TV-ne burek kabeh ya. Bocah ya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ora ono rong taun nggonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Carine kasus ngono, carine kasus ngene ning ra ono nyatane. Dadi balance politik orde baru. Dadi korban ambisi reformis palsu. Joget. Ho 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 ho. Senadyan jantan netramu nanging ngerti batinku. Hatiku cengerti, hatiku cengerti. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Agama ya. Aku ngayomi Jakarta. Ayo. Rada maju mriki, Mas. Saungamu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicekal kono kene mergo mbelani rakyate sing dianggep ra penting lantaran gak disingkirake. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicekal kono kene
rakyat sing wis lila dadi korban dicegal kono kene mergo belani rakyate sing dianggep ra penting lantas dadi singkirake salungamu akeh sing rumangsa kelangan merdeka rakyat sing wis lila dadi korban dicegal kono kene mergo belani rakyate sing dianggep ra penting lantas dadi singkirake sepindah malih matur nuwun Mas Ayik sehat-sehat buat panjenengan bagas waras lancar rezeki ini berkah barokah bejo dunya bejo akhirat amin Allahumma matur nuwun Mas nggih aduh iki wayahe dah wayahe iki seni Warok Putri